Ya basa kali ibuke. Saya Dudule kucing kesayanganku. Sinten sinten dia gadah kucing. Iya. Coba dengarkan dulu. Iya. Ya dengarkan dulu yuk. Pas wayah bengi kucing ini tuh 4. Yang satu kucingnya warnane coklat. Pas sing putih niku dolanan. Dengarkan le. Kucinge dolanan digoleki ibuke. Ibuke goleki karo menungnya. Tak pakai tas. Kucinge karep telu. Sing satu berarti tampung di malah ndingi. Nggih, asale kan sekawan karek 3 sing setunggal nolong nggih. Nggih. Barang digoleki ibuke. Nggih. Nggih. Barang digoleki ibuke, kucinge sing setunggal ndelik ning meja. Kucinge awet napa nggih? Kucinge niku awet nangis Dik gara-gara beda tikus mboten angsal. Mboten angsal mam tikus disukani ibuke. Tikuse kok gedhe, kucinge mau cilik. Jangan mboten nggih kucinge nggih. Ibuke sing kuat. Barang angger dino Dik kucinge manglek ikan. Siapa ya? Ya. Iya. Anak tikus. Tikuse galak. Nggih. Barang tikuse wis kenek Dik diparingi ibuke. Dimam kalih anak-anake. Anak yang berapa? Kira-kira anake dewa pinten nggih? Anake pinten dewa? Sekawan. Ilang setunggal kantor pinten? 3. Nah, sing sekawan niku wau diingoni kalih Mbak Nabila. Namane sing ngingoni ku Mbak Nabila. Diparingi mam kalih ulam. Dikasih apa, Dik? Ulam. Mboten nggih. Senengane kucing ulam. Nggih, mame kucing apa, Dik? Ulam. Iwak. Kucinge sampai gede. Nggih, apa mana? Kucinge sing satu sing setunggal ilang maneh. Dewa kan kantor 3. Saniki 3 ilang setunggal kantor. Iya, kantor pinten deh kucingnya deh. Kali kantor warnane putih kalih putih digoleki ibuke dhewe nangis goleki anake mboten ketemu. Mboten mulai kucinge. Nangise piye? Pripun nangise? Kali nangisi ibuke. Goleki anake. Nggih, barang wis
kucingnya cilik tak gede. Cilik. Anak sing gede. Kucing buahan. Kucingnya buahan nyakar lah. Nanti paling imam kali ikan kucingnya seneng tak mboten nggih. Seneng, sinten sing seneng maring imam kucing. Iya. Untuk cerita iki nggih, adik-adik nak teng griya kudune sayang kalih hewan. Kucing, ayam, kalian apa malih nggih termasuk hewan nggih? Iya, kambing, pedus, nggih, nggih. Niku disayangi sapi, mboten angsal dikeplaki nggih, diparingi mam. Iya. Nggih. Nah, kita dia sayang kali nggih. Nggih. Lah. Anak sing putih. Nggih, setiap pagi adik-adik sekarang boleh bercerita nggih, angsal cerita kalih gurune nggih. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.